sesuk hernia. Mau didenglek nek Kyai ragel. Lah ya aja kerep-kerep. Mosok jam 3 bengi kok kok pecicilan iki. Ya. Malah oh nggih pun enggak leren sik leren lindi itu mriko tindak pantai mriko enggak mriko sipute enak-enak lho lobster gede-gede iki wau aduh enak kok enak ora bayar kowe menungso rai gratis pun enggak lenggah riyen iya mangsa bodho nek ora dileremke ndak malah saya judeg keno tangkutan tapi salah lati gareng ayo rek dua kali Gareng. Selamat pagi Mas Bayu. Nggih. Secara tidak langsung tur ora krasa umure awake dhewe suda sedina meneh. Leres. Mila yen ulang tahun niku sing diulang tahun niku barang mati niku tegese mundhak umur. Mundhak umur. Nek sing barang urip niku malah umure suda. Nggih, wong nggih menungso nu gadah takdir piyambak-piyambak kok. Nggih, kula kala mangsane kula niku nek ulang tahun tiup lilin niku malah jane ora tak sebul mergo pamrih gen murup selawase semangate niku wau. Lah nggih wong nganu kok Mas, pates-patese ngoten kok. Nggih, ora nyebul lilin ning nyebul sebel sial karep ben lunga. Betul. Wah jan niki kula remene nyambut gawe ten mriki ngeten sing ngancani sing kathah ngatos mriki. Wah nggih, Kyai Kabupaten Malang niku pancen minded dateng seni budaya utaminipun wayang kulit nang kene iki. Wayang kulit ya dipirsani ya toh bantengan ya dipirsani oh jaranan ya ngono wah jan elok tenan salon geter niku son horeg kula ngarani salon geter nggih ya maju ning jaman bakune tujuannya itu positif memberi hiburan wong nggih nek niki ajeng enten sing lali kula direk-direk kedung salam Mas. Apakah arti dari kedung salam Mas Gareng? Nggih, mungkin ndak ditagih kali Pak Kades. Nggih, napa? Keperluannya malam ini kuwi bersih desa. Nggih. Dongonipun Pak Kades kalian masyarakat mriki mugi-mugi desa mriki kali sing rubeda Gudurcana saha lara. Terus saben bersih desa mesti gelar wayang kulit gandeng iki ana Pak Junedi mula dalange yo pilihan Ki Bayu Aji. Terus terakhir lam kuwi lam mateni M lawake M Mas Gareng saka Semarang. Weh. Dadi kudu katut. Oh, ora katut piye? Wong kowe iki karo aku lak sedulur kembar. Oh ngono ya Mas. Wis bulawu piyai kathah do pirsa kowe karo aku kembar sial. Ya ora kembar padha lanange. Kembar padha lanange. Ning kabeh sak jagat niku sedulur kok Mas. Nggih. Nggih ta? Mergo nek ora dianggap sedulur awake dhewe kepaten obor. Betul. Wong sing jenenge makhluk sosial iki ora iso urip ijen. Sok pindah rono pindah rene mula kudu sugih sedulur tur senenga
Nyumadulur, ora Nyumantana ning Nyumadulur. Dulur. Nyumantana ki golek rai. Oh, ora apa-apa terus wah ngetok-ngetokke. Laras. Nek Nyumadulur niku karo sapa-sapa grapyah Semanak nggih pawitane ora celutang. Nah niku sapa-sapa disarawungi seneng. Mila kula ya alhamdulillah sing jeneng keluarga kuwi ora mung keluarga kecil, ning klebu Piyai Kedung Salam wis dadi keluarga besar. Niki lho. Bathine nonton niki mboten ngelem depeh kula melu Mas Bayu. Nambak tesih umur-umuran jembagar ning wah pemikirane pun wong jenenge mau dalang. Loh, kula niku merga kerep panjenengan napa niku mong sing ngemong kula rak panjenengan wiwit aku. Mangsamu aku Kakang Kawah hari-hari kok. Mboten. Panjenengan ki rak pelawak senior. Kula ki mung ngene lho Mas. Pripun? Sesuai karo profesimu sebagai dalang. Apakah arti dari dalang? Daki dalam bekerja mulai ujung rambut sampai ujung kaki semuanya bekerja. Leres. Ya moto melek kuping ngrungokke. Iki tutuk nyuara sikil sing ngeprak iki ngidik-ngidik apa ngidik-ngidik iki notok kotak kuwi lho dalam bekerja dari ujung rambut sampai ujung kaki bekerja nggih langkahnya selalu diikuti oleh anak buahnya Yogo dan Sinden nggih kuwi dalang beda yang Sinden. Apakah arti dari Sinden? Siki siap nampa perintahe dalang oke Den lagi zaman saiki Den rungokke yo den sawang. Mula sinden saiki do madhep penonton yang sinden biyen lak mungkur. Saiki madhep penonton dandan ayu-ayu. Leres, nggih. Mula petetan saupama. Disawangi ya ben seger, nyedhepke dandan ya sing sak mestine. Nggih. Niki jenenge niyaga. Apakah arti dari niyaga? Niate saka omah golek pangan nyambut gawe. Nggih. Terus Ya so iringan supaya lancar dalane wayang kulit. Yasa ki gawe iringan sing kepenak. Iya no. Nggih terus Goki gotong royong carane nyambut gawe iki. Ya go sakmene akeh nyambut gawe ini gotong royong bareng, ora ana sing diduduk dhewe-dhewe. Oh ngaten nggih. Lho. Niku ngetokke kekompakane kaya dene para warga Kedung Salam mriki. Nggih, beda ya kula. Apakah arti dari dagelan? Loh, niki dalam bekerja menggunakan tenaga pikiran. Niku dah. Terus gelem sinau nadyan wis payu. Terus terakhir lancar lan urane gumantung srawunge. Nggih, mula sing jenenge wong srawung kuwi njembarke rejeki. Sing jeneng rejeki ora wujud dhuwit mawon, awak waras ya rejeki, nggih ta. Tangi turu iso ngombe kopi, mangan sarapan enak kuwi ya rejeki sing sok kala mangsa ora disyukuri. Moko kuwi rejeki sing paling mujarab lho niku sing paling hebat lho. Nggih, bener iso melek biar niku pun rejeki. Nggih, heeh. Mula yo iki lek-lekan aku tak ngicipi suarane Mbak Niken sik kene. Monggo. Ayo Ken. Ken. Monggo Mbak Niken. Katuran mriki. Mbak Niken. Mas Gareng pun ngentosi Mbak Niken. Niken keinggal mriki Mbak Niken. Nduk Niken. Sampun mriki. Nah, ini. Arepe ra entuk ngembang aku. Kula saben dina ya mengikuti perkembangan lagu-lagu panjenengan. Lagu-lagu anyar kabeh tur Niken iki yang membawakan selalu senyawa dengan watake lagu kuwi. Niku sing angel Mas Gareng. Penjiwaan. Nek mau ngapal ya apal, tapi penjiwaan tentang lirik lagu karo napa niku jogete niku iso menjiwai. Niken ki istimewane ana siji. Napa? Galak ora umum. Ya nek kula ya ora. Galake nduk Niken ki man papan. Ya cahayu ya. Galake kanggo ngreksa diri. Nggih, heeh. Nggih no. Nek aku arep Mas, arep Ciri khase Canom. Piye? Apa ki gelungan linting ciri khase Canom sik ana. Piye? Sikile dicencang benang lho. Kok biyen ora ilang-ilang. Ben ora cangen-cangen ya. Aku tak
nyoba nduk niki kan ben anu ngaturke tembang klasik sik. Ya. Napa, Mas? Ular kambang. Oh, pangan. Kulino Pelok, Mas mangan. Lindro. Pangan ular kambang, kulino mangan ular itu. Nek ora apa sing klasik apa? Remenane jenengan apa? Niku mawon. Ular kambang. Ular. Oh nggih, Slendro. Waduh. Tak ngerti tenan nek sing gender iku sing nyanyi niken. Wah, wis. Kok sing gedar iki ngerti niken teko nguyuh ping 3 lho. Nang pondokane wedakan terus. Lah iya. Heeh, wedakan men ketok bagus. Ya, Mbak Niken kaya apa? Ular kambange. Mangga, ya. Mengke nek salah pun dukane, Mas. Ah, ora. Jenengane wis ora bakal tak seneni. Salah disetip kok. Ora wis kowe pemakluman nyatane panjenengan iki ya Kyai. Ning aku wis ngerti Kyai Lantip ngono kuwi. Kyai Lembah Manah ngono arep pinter ya. Sinasapan Balilu. Pokoke kowe nembang aku tak ngopi. Waduh. Ya, Nduk. Agar sing nembang nikah ni si Tri kawate mbok lagane pedhot neh. Apa piye ta? Elak penyiter iki. Ora mau begawan iki kan elak. Ya, ya Nduk. Nyiter hawane isis karo liir-liir. Wah. Tinggal mulai kancane rano. Ano?
ngaji kuwi. Iki lho iki kene aku lek seneng ngene iki. Pripun? Sing anyar ya dipelajari, sing lawas ora keri. Nggih. Tegese lagu anyar ya iso, lagu lawas ya oke. Mula niken niku sing mirengke napa niku pini sepuh ya iso mirengke, cah nom-noman ya iso ngrungokke. Apa kok biyen cilikane iki kok kaya bolak-balik lho. Piye to? Ayo nek Oh, saiki wis iso ngadi sarira ngadi busana kok ya. ada iki pundutane Pak Gigok iki mau. Oh, Pak Gagu, Pak Gagu. Pak Gagu, matur nuwun. Mas Dewa, terima kasih. Wau dirusul. Nggih, pokoke aja mandek oleh sinau ya, Cahyu. Oke, Mas. Wis muga-muga rampung SMA, kuliah dadi sarjana, syukur iso profesor. Wah, elok tenan. Penyanyi kok profesor. Wah, profesor Dr. Niken Salindri SI. Wah. Mas Gareng iki Mas Gareng SMS MBG. Ayo komplit. Titel apa? MBG iki Mas Bagio Gareng kok. Kok titel apa piye to? Ya. MBG iki Mas Bagio Gareng. Kowe yo MBG. Apa? Mas Bayu gandeng. Kowe pasti ngene. Ora apa-apa ngelem-ngeleman kok. Mbak Elisa ayo rene. Ayo rene. Mbak Elisa gendang mriki. Penontonne pun ngertosi. Mbak Elisa gendang Elisa. Tensiku mudah meneh iki. Soan kula sugeng enjang sedoyo mawon Mas Petro, Mas Gareng, Mas Bagong. Nggih. Makasih. Iki atekan untung Suropati iki. Ngapa to jane ngapa to? Kepethuk Kapten Cak iki. Ya aja ta. Dawuh. Nggih, niki enten napa niku enten nawala. Niki wonten sing ngersake langgam kadung tresna. Saged ta? Nggih. Nggih, iki Mbak Elisa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Wilujeng enjing Mas Petro. Kula badhe nyuwun gending lelagon ta kadung tresna matur nuwun. Saking kula Pak Paimin wisata pantai Bajul Mati. Oke. Oh, kono. Endi? Ya wis kono pokoke. Oh, kemeruh ae. Ya arep tau rono. Maka ayo diantarke sik. Ya. Buka celuk. Ya, Mbak Elisa. Maka. Nano. Maka ayo. Selamat musaton bejane yen bom. Mbak Niken.
Terima kasih, matur sembah nuwun. Nggih. Mbak Elisa tak aturi lenggasi ning kono bae dadah. Mbak Dita tak aturine ngancani nduk niken. Niki maju ngersake gerajakan Banyuwangi. Oh, catok. Ayo. Iya. Iya. Ya mutaran turun. Gerajakan Banyuwangi apa, Mas? Tanding iki. Tanding piye? Iki kae Kediri, iki Banyuwangi. Nggih. Wah, cocok iki. Ayo no. Sak Kediri, Banyuwangi, Mirsani. Mirsani piye kok ya dibawani kok mangsane. Banyuwangi ya dibawani kono kok aku. Oh iya nek jengglenge. Kenapa jenengan lumpuh tadi? Hah? Jenengan lek mboten lumpuh to? Ngomong pisan ngelekit ya. Kok nek sing Kowe piye ta? takon apa? Aku ki takon. Lah nek takonmu jenengan mboten lumpuh. Lha lek gak lumpuh berarti yang jenggleng. Aku ora lumpuh, aku kesot. Ayo Mas Gareng tengah. Ayo. Umbul-umbul belambiangan. Ayo nduk niken sik sing wiwiti. Membiat mayone men. Ademe kok ngene kok tepas-tepas yo kita iki. Nek ketemu ning kene. Oh, akeh lho. Yo. Pancen Bayu ki yen ra payu mayang dodol sate. Oh ngono kuwi arep ngono kuwi kerajinan lho Mas. Diparingi sing mirsani kerajinan tak simpen ngono. Kerajinan kok kerajinan. Ya Dek, niken. Membiat seperti ngene-ngene. Iya kan? Suarane gandeng belam biangan. Gendeng belam jangan ya teh. Ya. Oleh ya. Apa ta? Geokang. Kok Ya ditahan. Kok muring ae. ora usah balang-balang to Mas, ngundang iso dadak balang-balang lho. Nyerah Apa? Omong. biai Nusa Tara. Lagi yo. Ngapa? Pokok mutungan iki lho. Pokok. Ya iya. Arep nek ndi, Dik? Karena ini. Oh iya. Iya Mbak Niken, iya. Pianyu Hano. apa? Oh iya deh. Pulau Gunung bedol. Mana Gareng iki ganggu iki lho Mas Gareng iki ganggu. Baca sing kok koper ya kan ya. Enggak konsentrasi kuwi. Wong kulon gunung kok kulon bedol. Disebel. Jelek. Iyo. Ya.
esuk hernia. Mau dijenglek nek Kyai ragel. Nek ya aja kerep-kerep. Mosok jam 3 bengi kok cicilan iki. Yuk, Mbak Dita. Lar lan kedua sangka Kang liwat. Yo. pelambiangan Saut dulu nih, Kek. Ano tanah India ku melihare taman sari nusantara. Kepannya angel lah. Oh, yo banyak ya. Ayo, gerajakan teater ke. Monggo gerajakan yo.
Pun, niki jen lenggah sing urus kedap. Mbak Elisa tak aturi jumeneng. Niki wonten sing ngersake podang kuning. Pak Jun ngersake podang kuning kagem Pak Kapolsek Tuwin Pandan Tramil. Oh, nggih. Nggih, ayo diaturke podang kuning. Iki Mbak Elisa dan dikancani Mbak Eka prihatin ningsih. Monggo. Iya, iya Mbak Eka, ayo kene mentara-mentara monggo. Apa gede-gede Presiden kok dedeke sak pathok. ngenyek Bareng kon ngadeg iki malah warming up. iki gandeng lagune rak bab perkara peksi ta iki podang. Nek niken kuwi cara manuk-manuk apa Mas Derek? Murai batu. Wah, murai batu. Lha wis moceh iso. Nggih, terus nek Mbak Elisa. Mbak iki. Elisa, nek cara manuk-manuk apa? Mbak Elisa kuwi manuk sing disawang nyenengake. Apa? Nori. Wih, nari. Torake wernane. Terus nek Eka nek cara manuk-manuk apa? Jen mbok sing kene jenenge apa ning nggonku jenenge manuk ancel bumi ya iki. Apa kuwi keluwihane? Wah. Mulune abu-abu. Yen doyak iso mlayu, sing koyak mandeg dheweke mandeg sut. Oh, ancel galeng. Nah, ancel galeng. Lah ya bumi ya galeng to. Ya terima-terima ya Kak. Mboten napa-napa. Bapak kula niku kalih senior kula. Kalih Mbak Elisa, Agem Bu Pahmi, Mbak Suci, Mbak Dita, lan recang-recang pemelih kalih Pak D Garangan Semarang ki. Aku wis ora enek rasa piye-piye. Kudu tetep tak bekteni. Sopo to sing ora ngerti Pak D Garangan Semarang kok. Garangan iki mangsamu Apa Pak D? Gareng kok garangan. Jare Mas Bayu kan nek seragenan. Nek cara Malang ya Malangan. Malangan. Nek Solo, Solo, nek Solo ya Solonan. Nah, nek Gareng Oh, yang Bayuan. Ora ono. Garangan wis beda meneh. Oh, beda. Nggih. Ya diaturke podang kuning buka celuk. Mbak Elisa, monggo ayo diaturke. Ya.
terima kasih. Terima kasih. Apa? Bareng sing joget EKI Ah, Pak Dan Ramil. Ya ya. ayo. Model wis kayak peluru bedel ta. Ayo, Pak Dan Ramil yo gumun wah kapibara iso joget ae. Kenapa? Kok Kapibara. mau tinggal lo kapibara. Hei, bom kok boleh lagi. Bom nih kalau bilang. Aduh. Mas Bayu. Iya. Tadi kakaknya Pak Jun Nggih. nyuwun ngersake lagu Rengu. Oh, rengu. Nggih. Tuh bareng iki diaturke. Nggih. Mbak Eka karo Mbak Elisa legane kono sik. Takut tak njuk tulung iki karo Nduk Niken ana sing ngersake Kusuma Wijaya. Nggih. Ayo. Oh, diaturke. nggih. Ayo. Mangga Cat, yo iki racekke Kusuma Wijaya. Oh ya ana sing jaluk Sumanding iki lho Mas kene. Napa? Sumanding. Nggih, kok diaturke. Tak omongi ya Mas. Tak omongi. Sumanding, nggih. Sapa sing kanca-kanca sing iso sapa? Monggo. Yo, Kusuma Wijaya sik. Mangga Cat, diaturke. Mangga yuk.
siji meneh Mbak Niken. Niki ana sing ngersake katresnan sejati. Nggih. Asline gak ngersakne sampean dhewe. Iki lho, niki lho keh banget iki. Cinta pilih iki. Padahal banyak lagu-lagu baru, mesti ki sampean mesti. Lah Mang pilih sing ndi? Wijaya katresnan sejati kuwi terus. Niki lho, iki sing iki Mang pilih antarane Panjangka kawitaning sinawang. Nah, kuwi sing nyanyi sampean dhewe. Iki lho kok aku. Ngopo aku ngurusi lagu? Kurang men gawe yake. Apa Panjangka apa kawitane sinawang? Panjangka. Panjangka nggih. Oke. Niki kanca-kanca KKN Universitas Negeri Malang. Nggih, oke. Panjangka. Siap. Niki tak go ganti sing sumanding wau. Nek sumanding kanca-kanca durung garap. Engko tak sumancing. Nggih. Maka ayo tak ganti Panjangka iki. Maka ayo cok diaturke. Maka yuk diaturke yuk.
nuwun wis diaturke nggih. Paringan matur sembah nuwun. Kasih Mas Bayu. Nggih, sami-sami yo. Mbak Eka, ayo mau anu ngersake mau rengu. Nggih, rengu. Nggih, anu sinten sing ngersake wau? Kakaknya Pak Jun. Oh, nggih, kengerakanipun Pak Jun. Nggih. Ibu sinten asmanipun? Oh, nggih Suningse. Nggih. Ya, rengu. Karo anu Fahmi nek kuwi rengu karo Fahmi. Ayo. Oke. Ayo, iki diaturke sik. Ayo Mi, ayo. Turuk. Yo, diaturke buka celuk. Garap tayum sik pertama, nggih. Terus sing loro irama seger, heeh. Yo. Yo Mbak Fahmi buka celuk. Monggo. Syukur digarap cara malangan tayume. Nggih. Monggo kendange tong men ditabuh. Garanan barang aku ndang jaipong mau kae. Mbuh ndono. Karepe piye? Ikine lho ra dibul. Mas Bayu. Nggih. Ugi wonten saking Kakang Taruna mriki ngersakaken denok niki saking. Nggih, heeh. Nggih. Ya diaturke, buka celuk, Kak. Monggo.
kasih, matur nuwun. Nggih. Yo saiki Mbak Elisa karo iki Gentari kene. Oke. Mau ono sing ngersake dinok to. Nggih, diaturke. Oke. Ayo no diancani melek to. Nggih. Gentari. Piye iki duwe selera dhewe-dhewe. Ayo Gentari aja gentayangan ya. Adek kaya apa ae. Yo diaturke yo. Mangga. Yo to diaturke dinok. Mangga. Yo, mangga. Balungan seru. Mbak Elisa, yo. Sayangku, sayangku dewe, orang nama jauh.
matur nuwun. Iki genti ayo karo Dini bertiga karo Mbak Elisa. Ayo. Wah, ayo Iki junior tempuke seniore. Nggih no, kudu ngono. Ya mentaram. Wonten sing ngersake kelinci ucul. Nggih, ayo engko buka seluk. Nggih. Coba aku tak wiwiti saka Mbak Elisa sik. Nggih. Engko nglarek-nglarek. Nggih, monggo. Ayo. Jarak langgam sik. Nggih. Monggo, iya Mbak. Mbak Elisa aku tak anu nyuwun mang bawani Mbak ora ketang sedela. No. Ayo. Niki kula kintunke Pak Martono Bojonegoro lumantar live streaming. Nggih. Oh nggih, kathah sing mirsani niki Mas. Nggih, leres. Niki wau enten malih sik tak wacane sik. Iya Mbak Elisa, monggo. Mongko iku ya Mbak. Mongko iku dadi wajib meno banku ngalor ya ngalor ngidul tepung gelang katon mongga Saibo, yo. Saibo. Bunga rasaku. Yen kalata. Ayo, buka dulu. Ya Mbak Elisa, monggo. Irama seger, monggo.
Terima kasih matur nuwun sawetawis satur panglipur Mas Gareng. Panalpat jagung mangang sami. Ayo Mas Gareng arep ndongake apa? Nggih mugi-mugi desa mriki kalih sing beda Kudorcana Salora kathah rezekinipun yen Pak Kades nyampun masyarakatipun Mas. Amin, nggih. Matur sembah nuwun Mbak Elisa, terima kasih. Awet oleh dadi seniwati, nggih. Yo, bakune pelipur Ndara Janaka tak dadi delok. Ayo.